Bon. Piye Mas kowe? Ora patok kowe piye? Kaya ngopo? Kaya sawer. Aku ki crita. Aku ki ra disawer entuk rong saweran. Sing dul sedulur Ngiri Cahya nyawer 50.000. Gandeng saka Jakarta Mbak Yuku sing Klambi Pink nika nyawere 100. Oh, Mbak Sumi. Iya, oh Mbak Sumi namanya. Iya Mbak Sumi. Oh, alamat nuwun Mbak Sum. Terima kasih ada 100.000. Dan ini 50.000. Jadinya ini 150. Iya. Makasih ya Mas ya. Saya bawakan kok aku ya di korting. Aku yang duwe sak oke rasa mbok gawake ndak repot. Lho aku yang duwe sak oke lho sakku. Nek wedhuske suarane piye Mas? Alah wis ora lucu ku rasa mbak-mbak lemah no. Oh lah iya ding. Ke apa ki judek aku kok. Ning iki saka Jakarta iki yo. Ada juga. Ada. Iya. Pak, kula nyuwun gendeng Kutut Manggung kalian Caping Gunung sekalian numpak perahu layar. Waduh, kita datang yang pantai iki. Oke, oke. Lah ngopo? Hanya numpak perahu. Atur lagu. Oh, lagu. Wayah wos lingsir. Yang minta siapa? Pokoknya, anu Pak Sepuh ngono wae. Ya aku yo urung kenal. Paling kan ada namanya kok Pak Sepuh. Ayo malah krono kelu sing kono dora gelem pulang. Kok kono masih ada tamu Pak De? Sing mriko ada tamu Pak De. Masya Allah. Assalamualaikum nuwun sewu Pak. Alhamdulillah. Sehat-sehat ya dulurku nggih sehat nggih. Wes pokoke muga-muga Covid ndang lunga gak awake dhewe aman sehat sedaya Allahumma amin. Amin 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 amin. Oh, kiri kok Covid lunga gak kari kopat kapit. Amin ya Allah. Anu jaga karsa. Oke, siap. Wangi. Keluarga Jaka Karsa, Jakarta Selatan. Jakarta Selatan, wah. Mas, iki ya Jakarta, Mas. Mas, Jakartanya mana? Iki ya Jakarta. Iki dol kono kok Jakarta kepiye? Jakarta kok. Ayo ayo ayo. Mbak, terima kasih Mbak Sum. Para ku tute oke araso muni gantian wae le foto aja bareng-barengan. Neng belang. Aang. Aang. Keringan. Anggungnya memanas as hati. Mbak Sumi nanti minta lagu Podang Kuning. Siapa yang bawa duit nyanyikan? Kowe ta mau ketae? Oh aku ding. Ono to sae. Kapanen? Bangane. Lah ya rezekine Dedek kok mau aku kowe nyanyi dhisik ora disawer bareng Mas Tejo dene. Karo iki Mbak gak ono Mbak Ramen ora meri Mbak raketan 20 gak ono Mbak. Hah? Ya bisa lah. Ora ketak kong. Oh jan apes ya. Kong. Kong. Ora ketak kong. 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 Ora ketak kong kong
monggo monggo, monggo monggo, monggo monggo Mas Klower. Eh monggo. Sawere wis teko Mas Klower. Eh ngaji kowe. Ora diduli. Dipanggil Mbak Sumi Mas Klower. Tenane. Arep diparingi Mas Klower. Tenane. Tenan yakin Mas Klower. Alhamdulillah. Wis dirogohke tas Mas Klower. Boleh ya ora sida nek ngono. Ala monggo monggo. Monggo monggo monggo. Monggo. Midhanget ingkang keco. Mbak Sumi rencana balik kapan ke Jakarta? Rencana balik Jakarta kapan? Masih lama. Oh Selasa. Hati-hati, sehat, banyak rezekinya, berkah ya. Amin. Promitra Kang Mi Nolyo Sugeng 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 lenggahipun sedaya tamunipun Pak Mujiono. Sore sore yola yo Mas Kutut manggung jaluk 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 ngombe. Gandas luas sakso menika nuwun sewu mbangane dadi bebatinan keluarga rombongan saking pundi Bapak Ibu? Oh saking Gabuk. Nggih. Entuk salam Mas Klower saking sedulur-sedulur Gabuk. Gabuk nggih. Muga-muga sareng pandemi senek dulur Gabuk duwe gawe diundang mereka. Amin. Amin. Sehat-sehat ya Bapak Ibu. Sesuk panene nggih sae, ora entekke tikus ben rezekine berkah. Amin amin. Sekecaken monggo. Omben. Kanteng dapur. Alah, Kang Masku ganteng-ganteng tanggung metaraman komplit kabeh Pak Klower. Blangkon surjan jare luar biasa nggih cahya menika top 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 top. Top. Muri budaya tenan. Tak foto sekalian karo satrio-satrione Giri Cahyo sekalian. Kowe rasa melu kok dak elek-elek. Ngono kono ae. Rugi lek ku ngadeg kok. Engko sik to. Wis para. Engko Mas iki. Pak Nur sewu Bapak nggih. Omben. Teman-teman butterfly saya minta satu jepretan aja. Sak jepretan aja Mas butterfly ben kanca-kanca ada dokumennya. No, no, ata omben yang rumah serendah agak duduk ngeten memburi ya. Omben, omben, lah kula wis ndak awak dasar. Omben, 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 no. Kutute kuwi nuwun nggih sedaya nggih ata omben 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 nono ya oh ya kumile banyune tawa gandas luas sakso lae. Pabunden sepuh kula sedaya sugeng lenggah diberkahi Pak Mujiono nggih. Pak Mujiono nek kagungan kersa mugi-mugi cukup ngarep turah mburi. Amin. Sekeca panjang umur tutuk awet dan momong anak putu kabeh. Sona mate Joshua mriki malih sik ketemu sik sehat kados katen menika. Matur nuwun, terima kasih. Sekecaken Bapak berkahipun pabunden sepuh sedaya nggih. Pakan atas
pakan ono eku tuteku we anak pakan ono. Berase jempol kandas luas sak solae yo monggo Pak kepanggih Pak Mujono Rumiyin monggo kalian Mas Tim Debi ugi Mbak Ayat, nggih. Nuwun sewu, Mbak Hidayati juga enggak bisa bahasa Jawa? Apa bisa? Enggak bisa juga. Oh, ajarono le ben iso ya, Le. Terakhir noto. Noto sabarang ya sabrono.